Longsor susulan yang kemarin, dulur. Sawah kae, Mbak. Sawah kuwi. Sing minim. Toh. Sing minim sing sawah kuwi. Kaline Mbah. Kaline mak dewe tanduri buku gimana? Lah iki sampe teko kali sor kono ya. Jabang bae itu lho to. Lah ngesor saya cerer nitipne anu lho, mangke nitipne becekan yang sikit karo nyanggone kapal. Astagfirullahaladzim. Kok yang ngono kuwi kok makane rusak. Kegonane Kang. La ilallah. Lah Teko kono saiki. Delon. Iya kae. Lah kae ora iki ke sapa sing sampe ramban kono kae. Kelurane ramban kok irang temen. Nek ngono tak mangono. Ken. Oh, sing lemah kok anu. lah berarti kali geri ya. Kok anjek kali wong kok ora.